Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala nikmatillah, la haula wa la quwwata illa billah. Wa qala ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil was-sa'ilina wa fir riqab wa aqamas sholata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hinal ba's ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Alhamdulillah, atas nikmat Allah kita dipun paringi kesehatan, paringi hidayah, inayah lan taufik, sehingga tansah kita mengutamakan betapa pentingnya menambah wawasan keilmuan agama. Mugi-mugi kanthi rahmat Allah pinaraan kita dalam rangka thalabul ilmi niki dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala sebab keikhlasan kita sami lan mugi dipun gampelaken anggen kita mlebet wonten ing swarganipun Allah. Allahumma amin. Pendengar radio dakwah Masjid Taqwa Muhammadiyah ingkang kula mulyakaken, dan alhamdulillah suara radio dakwah kita tansah saya luas, sehingga alhamdulillah sering kita ketemu yang sing boten tepang ternyata ngomong-ngomong masalah ngaji radio kita. Mungkin dakwah kita semakin luas, semakin dapat ridho Allah Subhanahu wa taala, dan semakin banyak manfaat. Ibu Nisa Umuin, pendengar setia radio dakwah ingkang berbahagia, kru agama yang telah mempersiapkan segala sesuatunya untuk kita, mungkin diberi balasan Allah Subhanahu wa taala sebagai amalan
Salawat salam mugi tansah katur dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat-sahabat. Ibu nisaul mukminin kang bahagia, wonten ing dangu menika kula badhe njelasaken tantadimu a'malul birri. Bilih yang hidup niku kedah nggadahi planning niku program niku sing menuju datang tujuan hidup kita. Menawi ilmu manajemen niku enten istilah POAK, dados mengatur napa mawon, termasuk kita mengatur awak kita dalam rangka masa depan kita. Nggih niku wonten ing napa niki alam akhirat ya, alam bakok sing sesuai dengan harapan kita bersama, maka kita kedah gadah planning. Dados istilah POAK, planning niku perencanaan niku program ingkang kedah kita lalui sehingga kita nglampahi napa mawon niku sesuai program kita. Setelah kita memutuskan dos pundi program urip kita niki ape digawe kaya piye, kepingine kaya apa. Ternyata tiang urip niku mboten terus urip, tapi ada ketentuan-ketentuan yang ditentukan oleh Allah sing akhire kadang-kadang rah nyono rangipi roh wis dipanggil Allah. Lah nek pun dipanggil kalian Allah nggih mboten enten sing saged gendoli. Kados firman Allah, idza jajalum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idza jaa, ketika telah datang nalikane wis tumeka apa ajaluhum ajale wong, la yastakhiruna ora bakal iso mengakhirkan saatan, senajan sak detik, senajan sak menit, senajan sak diluk mawon mboten saged. Wala yastaqdimun ugi mboten saged ngajokno mati niku sesuai kalih tentuan sing sampun ditentukaken kalian Allah. Nek ngoten berarti tiang urip niku namung sekedar, namung sediluk, namung damel potret kita selama dalam mengarungi kehidupan, lajeng mangke niku sing nentokaken kita dhateng alam akhirat. Mboten ngertos kita. Sek tengok-tengok ngeten niki dugi dipanggil kali Allah nggih jalan. Lantaran niku judul kula wau napa Bu? Tiang urip niku kedah nggadahi program perencanaan sing akhire ndadosaken tujuan sing sedaya muara perjalanan amal ibadah niku sesuai kalian pemikiran kita. Enten tiang sing wakas ibadah ya mergipun programnya kepingin hidup itu hanyalah sekedar untuk mengisi amal-amalan yang dengan amalan niku mangke sing saged menentukan alam bakok kita. Enten tiyang sing mboten ngrasa ngoten, disakakno urip niku suwe sehingga tujuan hidupnya namung bahagiakno dalure. Sing penting di mobil mewah, di omah apik, di alat-alat perabot apik, duweke akeh, senajan
urip mergawene dereng mesti cocok kalian perintah-perintah Allah lan larangan-larangan Allah. Terus niki sing menentukan perbedaan napa niku pandangan-pandangan hidup sing akibatnya nggih ndadosaken beda antara si A dan si B dan si C dan si D. Pramila monggo Bu, kita betul-betul sadar sesadar-sadarnya bilih urip kita niki namung sekedar. Mboten ngerti sampai kapan, mboten ngerti sampai tua toh setengah tua toh seenom meskipun pundut. Pramila firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Jamaah Nisaul Mukminin, dan secara umum sedaya hamba Allah yang beriman, latulikum ojo sampai sampai niku dikalahno kalih napa dalam mengarungi kehidupan ini, dikalahno kalih amalukum, masalah dunya, masalah golek sugih, masalah golek domo, masalah golek pangkat. Kadang-kadang masalah pangkat mawon diterjang dengan menyuap, sing akhire mangke gajine ya mboten barokah. Jadi kita kedah gadah filter penyaring, kita kerja napa mawon, nglampahi napa mawon, kedah ngertos halal haram, nek pancen haram aja sampai diterjang. Sing saged sing kita lampahi nggih kedah sing halal sing diridhoi Allah. Semanten ugi wedal kita nggih pun ngantos dihabiskan semuanya hanya untuk cari dunia. Niku namine aja sampai kita hidup niki dikalahkan oleh masalah-masalah harta. Alhamdulillah Bu Ibu niki pun lulus niki nggih. Masih duit toko wayahe ngaji tutup sik, masih umpamane kerja napa uga dhisik bare ngaji. Niku namine pun dimenangkan masalah-masalah amal soleh arupi mados ilmu. Wala Allah cukup rampun ngantos kita niki wedal kita dikalahno mergi masalah-masalah anak. Napa malih masalah putu. Nek pun putu ya pun nggih pun niku pun tanggung jawabe Bapak Ibune. Wedal kita nggih monggo kangge persiapan mencari sangu ketika kita dipun panggil kalian Allah. Kathah tiyang niku nek kok gak ngaji Bu, niku Bu mong putu sok kapan marine, wong anak akeh kabeh do duwe anak, mari putu iku sok kapan ngajine, sok kapan zikir marang Allah. Sayang putu nggih sayang, tapi aja sampai wedal kita wis mari dientekno duwe anak terus dientekno malah duwe putu. Dados niki larangan Allah, wala auladukum, lan aja sampai masalah anak putu iku ya ndadekno ribete urip kita sing akhire sampai ngalahno amal-amal soleh, amal-amal ibadah, amal-amal ingkang menuju cari sangu dalam menuju ridho Allah. Lah sing mboten angsal dikalahno niku masalah apa? Ana masalah donya, masalah golek dhuwit, masalah anak putu kok sampai gak ngalahno.
an dzikrillah, itu sampai dikalano sehingga mengurangi ingat dumateng Allah. Ngaji niki yo ingat dumateng Allah, Bu. Wong jenengan terkait masalah keimanan itu kadang pasang full 100%. Kok nek wis gak ngaji suwi prei sak minggu ngono wis tudun. Pun kubudunya, pun suweneng masalah harta, suweneng masalah mergawe, sampai kadang udah lombok gak sholat, beratus nggih. Sang banyu to napa nggih, nek notok nggih tayamum, mancine sholat ditinggal sholat niku termasuk dzikrillah. Wa may yaf'al la sinten sing waktune iku mau eling marang Allah dikalahno masalah mergawe, masalah ngurus anak, wa ulaika humul khasirun, monggo tiang-tiang kau termasuk tiang sing rugi. Mergi macam-macam tujuan kalau beda-beda mengenai program hidup, sehingga hasil evaluasi menungso niku nggih beda-beda. Enten sing lagi mati wis iso guyu, ngerumat jenazah cepet, mlakune kaya kilat sampai wong sing ngetutno iku barek melayu-melayu. Niku tiang pecah sing pun angsal sinar calon tempat tetapnya niku ada sinar-sinar kebahagiaan. Tapi sebangsulipun enten mayat niku nek dibeto niku kaya uwabot awang-awangan mlaku sampai kaya merun napa mlakune alon-alon. Ya ana jeblong, ya ana gedhuk watune wakeh sampai dadekno suwine lan macam-macam niku ya pun gawane mayit. Mergo napa? Ya mergi tujuan hidup niku wau ora 100% kangge akhirat. Tiyang sing ngoten niku dos pundi? Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un. Sehingga tiyang sing pecah niku wau rabbirji'un, ya Allah Tuhan kula jenengan bangsulaken malih. Kula tak tobat, kula tak nglakoni sing apik-apik amal soleh, sehingga kula mboten termasuk tiyang sing bakal angsal tempat sing medekno wong kaya ngeten iki ya Allah. Tapi napa bakal dibangsulaken malih mboten. Pramila niku pun namine kaseh. Getun iku ora no ngarep, getun iku ora no nguri, toh ora no ngarep. Pokoke getun iku tenggu sing akhire mboten enten damel. Terus kadang sambat-sambat para mayit sing lagi dibeto niku enten sing ya wailah cilaka kula ya Allah, cilaka kula ya Allah. Pak Aina badhe dibeto ten pundi kula niki? Kula nyuwun bangsul malih. Tapi ya tetap saja mboten mungkin dibangsulaken kalian Allah. Mergi tobat niku diterima yen saderenge napa nyawa niku ten kene gur-gur niki nggih ten kene tenggorokan. Pramila monggo mumpung kita tasik gadah tempat waktu kathah nggih. Yang terpenting kita banyak istighfar, nyuwun ngapunten dumateng Allah, mengakui kesalahan kita, mengakui kekurangan amal ibadah kita,
lan tansah saya berupaya untuk meningkatkan amal ibadah dalam rangka mencari sanu kembali kepada Allah. Dalam masalah sing kula sebutaken niku wau nggih, memplanning amal-amal kebagusan, yaqulullah subhanahu wa ta'ala, laisal birra an tuwallu wujuhakum. Ora kok sing diarani apik iku masalah wong sing ngedhepno wajahe ibaral masriki wal maghrib, ten arah kulon maupun ten arah wetan maupun ten arah kulon. Dados niki cerita wedal Nabi tasik menghadap tenggene Baitul Maqdis. Nek kita umroh haji biasanya didudono sing namine Masjid Kiblaten. Ten ngriku enten dua kiblat. Sing riyen Nabi wedal salatipun menghadap ten Baitul Maqdis niku Nabi mboten seneng. Sampai Nabi sering ndonga niku menghadap mendhuwur. Mergi napa niku hadapan sing dihadapi kalian yang Yahudi. Akhirnya dituruti kalian Allah wedal salat lajeng dibalikaken ten gene arah Ka'bah. Lah niku tiyang Yahudi nggih mboten seneng. Lantaran niku ngendikane Allah sing diarani bir kebaikan iku ora kok masalah madhep sampean. Madhep wajahe sampean. Baik niku madhep ngulon maupun madhep ngetan. Madhep ngetan maupun madhep ngulon. Lah sing diarani apik niku napa ya Allah, walakinnal birra. Sing diarani apik ku man amana billah. Nggih niku tiang-tiang sing tansah selalu nyelametno keimanane marang Allah. Bicara masalah keimanan itu mboten gampil. Keimanan itu gampil meleset. Umpamane kita niku tansah selalu membersihkan keimanan kita. Bilih kita niku mengakui sing paling kuasa ya hanya Allah, sing paling akbar ya hanya Allah, sing saged maringi rezeki semuanya hanya Allah. Pokoknya nggak ada kemampuan apapun sing iso madani Allah. Niku namine kita memupuk keimanan. Tibake matur ngoten, jenengan lajeng ten ngene kuburan sing dianggep sakti. Sapa sing njaluk liwat iki mesti dituruti. Enten nggih? Setan-setan sing gadahi keahlian untuk merayu ngoten niku. Akhirnya percaya. Pak Wali sinten sing Surabaya nggih. Kula medhi kali sampean terus pundi pun inang asal judul pamane. Lho niki pun musyrik. Senajan nyuwune mboten ten kene patung. Senajan nyuwune ten kuburan. Dados keimanan niku gampang. Melesete. Gampang blaine. Pramila pun ngantos kita niku nggadahi anggapan ada penguasa lagi selain Allah. Pramila lakinnal birra man amana billah wal yaumil akhir. Yaitu wong sing tansah selalu beriman hanya kepada Allah dan beriman pada hari akhir. Sing niki pas kedadosan dialogis antara malaikat kalian Rasulullah. Rasulullah ditangleti kalian malaikat sinten Bu? Malaikat Jibril 100. Hadiah kapan ya? Terus pun di pertanyaan malaikat Jibril, mal iman? Rasul ditangleti. Apa iman iku he Rasulullah?
Nabi mboten saged jawab. Lajeng akhire dituduhno al imanu an tu'mina billah wal malaikah. Jadi percaya hanya Allah penguasa tunggal, hanya Allah yang akbar, hanya Allah ar-Razzaq, hanya Allah ar-Rahman ar-Rahim. Man amana billah wa bil yaumil akhir, lan percaya pada hari akhir. Lah kita badhe mboten percaya pada hari akhir ya sido tambah urip mung kanggo dunya. Pramila kedah beriman pada hari akhir, pilih kehidupan itu hanya sementara, yang setiap saat Allah itu berkuasa untuk memanggilnya. Sing paling akhir wong sing sisa-sisa iku matine bareng pada hari akhir. Wal malaikah lan percaya pada para malaikat. Wal kitab lan percaya adanya kitab gaib yang dibawa oleh Rasul kita, juga yang dibawa oleh sebelum Rasul kita. Wa nabiyyin lan percaya adanya para nabi. Man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitab lan nabiyyin. Nggih niku sing disebut kalian rukun apa Bu? Rukun iman. Sing sampai akhir enten 6. Hafal nggih? Kedah apal, kedah difikir dalam sehingga dadosaken planning kala nggih. Perjalanan kehidupan ini ada arahnya, ada tujuannya, yang Allah sudah memberikan konklusi. Bila Allah membuat seluruh manusia dan jin hanyalah untuk beribadah kepada Allah. Beribadah itu secara umum. Pramila kita melalui keimanan sing 6 kala wau ditambah kali rukun Islam. Lah ceritane rukun Islam ku piye? Nggih sami terus hadis niku. Mal iman, lajeng mal Islam. Ditanglet oleh Rasulullah. Lah napa Islam niku? Setelah proses Nabi Musa kejawab, lajeng diulangi kalian malaikat. Al-Islam antasyhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nomor kali wa tuqimas shalah. Nomor 3 wa tu'tiyaz zakat. Nomor sekawan wa tasuma Ramadan. Nomor gangsal wa tahujjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Dados niku asal usule judule rukun iman lan rukun Islam. Nggih niku dialogis antara malaikat Jibril dengan Rasulullah yang membeberkan tentang keimanan dan keislaman. Nek kita nggadah tazim kala wau, planning program kehidupan untuk bahagia menuju akhirat, maka kita harus tansah selalu mendalami mengenai keimanan, mendalami melakukan, setelah belajar secara dalam kemudian diamalkan. Kenapa kita kedah adil masalah keimanan itu? Mergi riyen umat-umat riyen saged kesasar tersesat dadi wong kafir niku nggih asale nggih ngegung-ngegungno wong-wong sing dianggep mulya, sing akhirnya kemudian dimintai disembah. Pramila mugi kita tansah mengenai keimanan ini monggo diselamatkan pun ngantos gambil melok uyak-uyuk ngalor ngidul sing gak jelas manfaatnya.
apa maneh kira-kira mengurangi adanya keimanan kita. Dados ibu-ibu kawit zaman sekolah madrasah niku wis dikon ngapalno ana pira rukun iman apa bae, ana pira rukun Islam sing kadang-kadang terkecoh nggih, sing 5 iku sing iman to sing Islam ngoten nggih Bu. Lah sing 6 ku ya sing iman to sing Islam. Dados monggo kita dalemi dialogis antara malaikat Jibril kalian Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita baca berulang-ulang. Mergo niku termasuk ilmu-ilmu sing gampang gloyor, ilmu-ilmu sing gampang ndadekno blayine awak. Kaya ceritane masalah laler nggih, sing siji munggah swarga, sing siji kejegur neraka. Padha masalahe laler siji lho niku lho keimanan. Tasih eling nggih ceritane sing sampai dadi kufur perkara laler siji terus pundi? Mergo niku wau dijaluki kongkon gawe sesembahan lan nurut. Sing setunggal diiwangi aku anggap kok pateni. Tinimbang baran aku kok kongkon jukuk lalu siji digawe sesembahan. Mergo aku mung duwe sembahan siji yaiku Allah. Perkara laler nggih, laler siji sing gak berharga iso ndadekno nasibe wong sing berbeda lan sebalike. Sing siji munggah swarga, sing siji kejegur neraka. Pramila monggo kita pun mulai saged mikir nggih, terus pundi planning kita. Dados program hidup niku sing terpenting adalah memprogramkan untuk sangu mati. Kepingin di omah wis keturutan, kepingin duwe dunya akeh wis keturutan. Lah niku enten hubungane kalian sangu mati turutan. Pamela napa-napa niku monggo tansah selalu dihubungaken dateng ke alam barzakh. Dados niku walakin albirra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikah wal kitab wan nabiin. Niki pun kuwi terus menawa nggih dialog Nabi wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba. Nek pun diparingi rezeki kalian Allah monggo diresiki didalaken zakate. Nek dereng sampai sak nisab nggih infak terutama diberikan pada dzawil qurba sanak kerabat. Nomor kali wal yatama tiang anak yatim. Ketiga wal masakin diparing no para miskin. Keempat wabni sabil lan diparing no tiang-tiang sing kekurangan dalam perjalanan. Nomor gangsal wasailin lan diparingaken dhateng tiang-tiang sing membutuhkan, tiang-tiang sing peminta. Wa firriqab lan diberikan para budak, kemudian budak ya pembantu-pembantu sing butuhno niku nggih. Wa iqamah shalah maten-maten salate ditata. Temun tepat waktune pun bener salate. Wong salat iku ora basa sedayu, wis ngerti maksude salat. Pramila nek ngaji kait awal riyen kita pun mendalami masalah salat nggih. Tapi nek sakniki pengen enten sing tanglet monggo. Dipersilahkan setiap saat ketemu pada betul nggih. Mergi salat niku mboten bahasa sedayu. Dados umpamane at-tahiyatu lillah, penghormatanku hanya kepada Allah. Ini jangan betul ngerti? Bek tahiyatku bek lenga pikirane. Nek wong ora oleh lenga pikirane kadang-kadang sik lenga. Pas iya kana na'budu wa iyyaka nasta'in. Datang panjenengan ya Allah kula nyembah
lan ugi namung dhateng panjenengan ya Allah kula nyuwun tulung. Tiyang salat nek gak ngerti maksude masih pas cancer niku ya uclah-ucluh. Pramila nggih paling boten sing penting Fatihah niku. Aja sampai gak ngerti di samping hal-hal sing orhen. Hal-hal sing penting. Monggo panjenengan nggawe kelompok barangkali pendalaman cara sholat selain waktu yang sudah tiga kali. Sapa butoli sing ulang mangke diatur. Mau nggadahi planning mau ta nggih planning napa kepingin bahagia di alam akhirat. Wa ataz zakat lan mengeluarkan zakat wal mufuna bi ahdihim ila ahadu lan netepi janji ketika janji. Sakniki DPR sing berjanji-janji niku nanti tagih pemimpin kita doakan mugi saged tansah eksis menguntungkan umat Islam. Hari-hari ini sangat menyedihkan. Ada usulan-usulan yang untuk berupaya membolehkannya PKI, markai itu loh masuk lagi di Indonesia. Sehingga aturan-aturan larangan yang terkait dengan PKI itu suruh menghapus. Sampai saat ini belum dihilangkan, tapi masih ditunda, sehingga masih akan ada harapan kapan lagi diangkat. Kenapa terjadi seperti itu? Karena di dalam parlemen banyak PKI yang sudah masuk. Lah kenapa kok iso? Wong PKI sing sugih sampean dikon milih ya gelem. Wong gak Islam sing kei dhuwit 100 ya sampean pilih. Wong sing apik-apik gak iso kei dhuwit gak sampean pilih. Jadi akhirnya yang memimpin di antara kita lagi banyak orang yang punya duit. Apa mana orang-orang yang jelas apa yang menghancurkan umat Islam niku pun kathah penyokong miliaran. Sampai ada indikasi wong saiki parpole mung ngopi gampang sak miliaran 9 miliar. Pomnas sing cilik-cilik iku dikek separo pihak gelem 6,5 miliar beres niku wis iso nentokno presiden sapa. Wis iso nentokno DPR itu dadi sapa. Itulah pemimpin zaman akhir. Betapa sulitnya untuk memenangkan para alim ulama, para orang-orang siddiqin, orang-orang yang benar, orang-orang yang tidak koruptor. Yang korupsi seperti siapa dulu itu sekarang sudah dikeluarkan. Sing ngentekno dhuwit sakmono wae sapa sing kaya Arab sakdike sak bojone niku sakniki pun medal. Itulah sulitnya cari pemimpin di masa akhir zaman. Pramila monggo saben matur salat kita gunakaken mugi-mugi umat Islam yang 80% iki tetap dilindungi kalian Allah, sehingga seluruh perjuangannya juga diselamatkan oleh Allah. Wasabirina fil ba'sa, dan kita sudah sabar ketika dapat ujian, baik ujian besar maupun ujian kecil, karena hidup itu tidak akan sepi dari ujian. Wadhara wa khinal ba's, jadi berbagai macam ujian yang kita baik senang atau tidak senang. Sebenarnya kekayaan yang banyak itu juga ujian, tapi yang lebih katok melarat itu ujian-ujian sedih, ujian-ujian yang menyusahkan. Ulaika alladzina shadaku wa ulaika humul muttaqun. Orang yang bisa melakukan semuanya tadi itulah orang-orang yang benar, dan mereka itulah orang-orang muttaqin, orang-orang yang punya planning tujuan hidup yang jelas.
bahwa hidup itu adalah untuk mencari kebahagiaan di alam akhirat. Mugi-mugi kita termasuk sing saged memplanning untuk sang mati, sing pada akhirnya kita termasuk husnul khotimah dan akan mendapat surganya Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.